Bismillahirrahmanirrahim. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Wa lam lan berwaso posiro. Allahu yang barilaka antas dulu. Allah usle kelakuan. Iku yang bani prayugo lakan siro opo antas dulu. Engyen to ngawiti sopo siro. Jami aku munika ing sekabehane piro-piro perkoro piro. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Kon maca bismillah. Tapi ojo seneng gebiah uyah podo asini. Atine neng kono bener kabeh kudu kaya para sing apik ya ana sing dikecualekake sing ora kudu maca bismillah. Nek nang jero jeden ya ora maca arak cewek ya ora kena maca bismillah. Nek arep mlebu kon ucap Allahumma ajian kuya khobais siji ana sing neng kono kuwi ibadah tapi ora kena maca bismillah. Termasuk dadi makruh apa khutbah. Khutbah kuwi nek dikawiti bismillah kuwi makruh padha jar utawa siri lirih utawa banter. Mun saya menawi ngen Al-Qur'an iku juz pinten to, Pak? Oh, juz anu, juz 10 niku surat Taubat. Surat Taubat. Lah surat Taubat ten mriku niku le ora dibaca bisa sebabe Gusti Allah inna wa baliku menal musyrikin wa rasuluh. Berarti pun nanti barang nanti benci wong kafir berarti orang dikali kalau bis milah tapi ono sebagian kau sing nek nang tengah itu asnai surat nengono kui kena maca bismillah nek kawitane orang kena maca bismillah terus bape wong kek bebas karo wong wong kafir ambil kan surat obat kan nerangke peperangan nah nerangke wong kafir sing perang kalau jo ayatnya inau balikum nang musyrikin wa rasul ini itu sakit diampuni haram. Sakit nek nek nambah ae wis ora. Tengah utawa akhir bahkan mungkin suratnya ketika sampai nyandak juz 11. Lah mungkin kan nek wong mulai sak juz kan juz 11 kan wis nang tengah gambane. Nah itu sisa di kawiti oleh bismillah. Di ora kabeh neng nek sebagian okeh kabeh kon apa wae sak liyane duraka iku kono maca bismillah. Apa meneh ning kono kuwi arek kumpul karo bojone iki kudu maca paling ora kudu maca bismillah. Nek ora maca bismillah didisiki setan. Dadi kowe kabeh nek arek kumpul bojone ning kono kok ora bismillah berarti wis turahane setan ya Ibu. Syukur ndonga. Lakinya saya monggo lamun lali sapa sira nek lali awake dhewe lali antu sama kengen to nyebut sapa sira fi awalil akate perkara fakul mongko ngucap sapa sira idza tadzakkarta nalikane eling sapa bismillahi elabatilah fi awalihi wa akhirihi kok le madang ngeleh banget ra sabar wah kesuwen nek maca bismillah bismillah ya wis ning ngene bismillahi awaluhu wa akhiruhu ngono iku wis oleh barokahe ora disiki setan ora diwangi setan ngono nanggon kitab kaya diterangake ana setan karo setan petukan sing tugas godho wong Islam karo tugas godho wong kafir kepethuk ngono. Selamat tuh ya selamat. Lagi kue kering men kenapa? Lagu aku lemu, kamu no, aku keselmu. Oh, aku rangan tinggu dong sampai aku tapi gara mangan kue kok mereka mau coba bismillah aku ditendang rasa mau coba bismillah, rasa mangan.
Ya arek aku merek meneh wis bismillah meneh, tendang meneh. Setan gering. Nah, iki setan gering seneng. Lah nek aku ora wong kafir-kafir ora, ora wonten nyaplok sing sembrang paus bare bare kris. Ngono. Lah dhewe ning ngono makon kon nek iso setiap sak puluhan maca bismillah. Iki akeh barokahe lan ora direwangi setan. Jadi, gua nama coba bismillah, itu iso neko nukui apa gue urungan di okeh wis krosol wadah kan madang nek ojo kasih madang nek orang leh neng ojo leren nek durung warek lagi warek pak leren tapi lah kadang-kadang wis warek nek nafsu ini saya yo dijuju itu kadang-kadang itu tapi nek dong pas cocok ngono sehat pikir sehat awak cocok menune mak ya wis sak waku lho ya pomne ra maca bismillah ya blas wae ta iki apa maca bismillah okeh padile nang kuku dulicen diceritake ana keluarga sing wedok ku wis maca bismillah terus sing lanang ku ora tau ora percaya wis pokok ana apa wae ngombe bismillah arak njikuk ke bismillah sih ngombe bismillah nyeleh ke bismillah wow njikuk apa arak apa dikat bismillah ini sakliannya sih tak omong ngarep mau ya lah akhirnya dicubo karo bojone bu ini dite singgir ikono ya lah mandang pemimpi dicikuk sak kantong dite wehe kabe dari kengelam air seleh karo bismillah iki terus pemimpi kuncinya dicolong dicikuk dibuka dijukul ke sumur esok takoke bu ditimbungnya nanti oh iya pak tak jiwoke bismillah duit dia senang kono senang lemari mana lagi nek bisa ngajak ngajake kaya cerita wikai nek kono tuh mek kon arak wik ngilmu sing bisa nyar roib nek kono kon mondok setahun kalau kon wudhu ya bisa wudhu terus lah iki sedagi dengan kono sing ajek iki kadang lali ta. Nah, okeh lali ini dhewe karo ilinge kok. Amarga wong ke okeh ilinge karo Gusti Allah iya dadi makmur. Okeh lan Gusti Allah kena musibah. Iku dadi Gusti Allah. Kapan menungso ning kono kok okeh maksiate? Wis ra iso dibendung, kemungkaran wis los. Ya sing teko ya corona. Tapi ning kono sing teko ning kono awake dhewe selalu kaya ngene iki terus. Senajan to paribasan iki sak desa mek dhewe tok. Ning mergo keberkahane awake iki sumur ambah tekan ngendi iki iso slamet. Wis janji Gusti Allah ngono. Kowe tak kon bakti sing iki. Nek wong alih desa to iman kabeh aku nuruti berkah saka langit. Lan bumi ini. Tapi nek ning kono kebancang aku ya kaya apa kowe apa diijinke pai iki kok dilibas salju iku tak penganggo ning ngeleh. Iki cara apa dalu Gusti. Gusti jelas iki dalu. Kok akeh maksiat kabeh kebiyen sing iki apa kek musibah wong sing ahli maksiat. Lah kok maksiat iki akeh. Kadang karo bojone ya maksiat, ya ta? Nek ngono kuwi wis padu sing iki mesti kudu sabar ora kudu sabar. Ngono. Awruh maksiate karo sing nang jaba. Wis ana dadu ngono lah sak penuh ngelih dhewe lah rawani ngelih. Lah iki tak akibat ana cerita nang Durotuna sing diceritakake. Ana wabah iki wabah apa ku walang. Walang ku sak nggon ku ana walang. Ditakoke karo apa ulama iki pun takoke karo nabi. Oh, iki napa oh, no. Iki sebabnya ana wong sing ora salat tanggane. Lah terus takon iku dong kok mboten lha iki akibate. Kadang-kadang di tanggane ora salat dan orang wani ngelihake aja ya rawani. Iya ta? Wah, jake ora gelem dhewe jelek. Ya pancen ngono nek aku dhewe yo nglakoni tak jare gelem ya wis ajek rek gelem yo bisa. Nganti tak ayo nek apa isin nang kene nang ditakoki karo aku ra mati sih. Ya ta ora gelem. Ya aku wis sadis. Wis apa kowe ora ajak neh ta ning. Aku musibah ngono kowe iki cara apa kuwi agama. Tapi secara kedokteran beda neh to sine. Lho dokter kan pakai batuk. Ya kan? Hanya akal yang digunakan.
Masa ini hanya 100% obat yang benar. Vaksin apa yang bisa apa menghilangkan? Belum, susah. Orang masukkan gosong hilang itu orang makan dari kapan-kapan. Gue harus diceritakan ke zaman biar zaman Nabi Musa kekeringan berhitung tahun. Zaman Nabi Sopo kekeringan tahun-tahun. Sekarang terus. Tapi setelah Nabi Muhammad ini orang tiga yang mana sebabnya masih ada orang-orang seperti awak Edwi. Nesranono, iya Ethiopia atau contoh-contoh ini, sumbiono negara makmur roh jinawi, mereka bisa no generasi ini, saya kita siapa? We sentral habasi habasi ku ya habasi aku ya Ethiopia. Tapi Indonesia, kita terus mulai no, diperjuangkan supaya wong bentuk iman, bentuk Islam. Orang milih tengkono kowe melu Jepang, orang milih melu Belanda, tapi milih merdeka. Biarpun sampai kemana susah, bae mikir ke anak turune. Setelah tengkono akibatnya mungkin Indonesia orang seperti ini. Bicara ilmu agama ini sih, tiket kita ru akal ya ada ya tengkono kowe sebagai akal ya akal. Wajitahid, lan teman-teman sapa sira alatat kulai tau ora kena manjing Soviet Swiss minang adat isake pengadatan. Ila biniatin solihatin kejaba niat kelawan bagus to murni. Dadi nek kon lakoni pengadatan niat sing murni. Aja niat sak liyane sing ora murni. Jare ngadat. Ngono. Ya. Ngadat ning kono kuwi iso muhakamah. Iki sih dawe, dawe hukum. Oke, kalau ngadat-ngadat nuluti ngadat, nek ngadat sing ora apa melawan karo syariah. Nek sing mati karo dalam syariat, ya ora kena. Sing ora pernah karo syariat. Supaya apa? Supaya bisa diganjar awake dhewe. Dadi aja sampai awake dhewe kerugian ning donya kuwi. Wong Gusti nggelar segala bentuk apapun ning kono kuwi diganjar. Diopahi loh Gusti Allah. Wis tau ngerti ini juga ya, kok nyimak ngono, lu nyimak tuh loh. Rakyat tuh bosan dinget kan di tekan yang diura kenal kayak ya sebab itu kok nyimak ngono ki, wis oleh barokah. Wis oleh barokah. Yo upahnya juga ganjaran tidak podo na, yo podo oleh ganjaran tapi oke ya oke aku ya mana. Ono dadi yo tetep beda wong kangelane yo beda ngelmune apa kiai ning kono Kiai Mahmud ning kono kuwi sing maca sejarah e ning kono Mbah Kiai mau iki kabeh gondrong ora isin. Pancen ngendika aku maca sejarah e ning kono kuwi Mbah Mahmud kuwi nek ngaji kutun kebak ngono aku kiai kebak mencep ngono dicoret iki sampeyan. Iku ngageng sik ora isin. Nek Mbah Mahmud, sebab Mbah Mahmud kiai loro beda. Nek Mbah Mahmud petenge kitab padhange ati. Nek Mbah Kiai Jumadi petenge kitab ya petenge ati. Padhang kitab padhange ati. Asline Mbah Jumadi ra ono manane kitab iki. Wis kita apa selek ya kok kayaknya di muni Mbah. Ya Mbah Mahmud ya muni tapi mungkin nek ngono beda-beda pendapate. Nek padha kekuatane padha padha kabeh. Mbah Jumadi kuwi ya ana cah demake sing mondok iso dikenal jin ngono kuwi ya. Mbah Jumat itu nek tahajud ora nang masjid nang dhuwur papah klopo ngono. Wong iki ora mitayani wong iki ora mung karo santrine basa, ora tau nyebut apa jan ana ora. Kuwi disebut kampus, wis kenal kok itu menita. Turune nang sami padha cacah. Nang kulek bengi lunga wis nono. Pindah mulai kuwi nek dadi lanjut nang golek klopo kuwi nang klopo. Memang alhamdulillah dadi bisa kan. Aku lakoni yo ora iso. Kuwi pancen jan wong tasawuf kuwi ra tenan. Nek wong ana mondol patabang ya ra gelem tenan. Rondo 1000 ya kuwi ngono. Ora gelem ora gelem tenan. Lah aku tahu ana mondol patabang. Aku pas nang kono. Iki kan sapa? Dan orang, tapi mungkin jangan ya, apa kau nak
Nggih, ya wis ta. Padahal nek dhewe ngono kuwi 0.000 ngono. Nah ya jane lahi kang Allah. Wis omah dikek rumah apik ya ora gelem. Yen wis tau dikumpulke cah pondok ditariki kae rumah bareng omah iki ya gedhe gitu megah. Wis zuhud iki temenan. Ya sing kaya ngono kuwi beda karo awake dhewe. Karena ana sing kaya ngono sing clamet ki awake dhewe wong-wong sing kaya ngono. Faida labista mongko nek kene nganggo sapa sira siabang klambi ira iki termasuk ngadat nggo klambi. Ya panpihi mongko niata sapa sira ing nganggo klambi sitra aurat ika ing niat nutupi aurat aja niat wayah klambine anyar. Niat nutupi aurat. Le nganggo lebok sing tengen sik gek sing kiko. Maca bismillah. Syukur gelem maca ina anzana. Ula titungan iki nggo klambi iki ya ana. Supaya dienggo kepengin tok gadeng kok ing bawah ngritungan ra tungan iki klambi ya Pak Abi ya kaya orang muni bawane. Alati aurat amar bakan perintah ing sapa Gusti bisitriha kelawan nutupi aurat. Diperintah di aurat. Lah pira murate nek ana wong lanang nggo klambi sadur dengkul piye haram. Katok sak ndul dengkul haram. Wong lanang kok katok sak ndul dengkul hukume haram. Sebab pe aurate tekan dengkul. Dengkul termasuk aurat, kudu sak iso dengkul. Nek ora tetep haram, sok kuwi dipangan geni neraka nek ora tutup. Apa meneh wong wong wedok harum. Wong wedok harum. Ning ngono kudu wih, sing tangsa, sing lantang wih lho. Waktu tadi, lan ngawi ton sop-sop bilim lah kelawan tengen. Kelawan, lan-lan ya sing tengen. Finah wil komisi dalam nganggu kami, kurung. Wa akhiruha, lan akhirnya ngawrot, finah suwi ing dalem nyopot. Warpak lan nincing no sopro izaroka ing sarung iro wa komisi kalan komisi iro nenggo gamis kaya ojo diseret-seret panjen sak dur polo iki bener tapi diwi ilah ya sopnya cingkrang-cingkrang jane bener kaya iwi ono kadisi neng mergondi ura cocok ya dia jane bener kuwi memang kadisi ono sing bener niku to. Heeh, ya bener. Ora apa-apa kuwi paling bener ngono. Kina kula sendhot. Ilang isuk sati maring separone kentol malahan. Ranjur dhewe iki supaya kanu ya paling ora tetep sak dhuwur pola. Aja sampe dirarak-larak. Tapi ana hadise cetha jane dite iki mergo mek dereng iku ta dadi wah ngono kok dalah ra cocok kan kono ya padha mudal-mudal kene ngono ya musrik-musrik kaki jengkel bener kuwi nah lho masalah iki mek jane nek bener kuwi bener berarti intine niku saling dengki ngene iki iya salah iki saling kuwi saling jane bener ya kabeh menungso ra klakon namanya mungkus salah kabeh ku ndak bisa tapi mesti ono sing bener. Tapi kan kabeh mesti nek aku sing paling apik dhewe. Kowe ngono ta, Pak? Jane ya ora oleh manyanyakan ngono. Ya pancen ning kono kowe ya dadi ngene iki. Wong pancen mesti nas karo hadis. Hadis sing pecah dadi 73. Ning kono kowe sing bener suni. Lah suni ya kabeh do ngakoni sunine. Lah ning suni kan diprinci. Suni ku sing melu sahabat ke sahabat medun tekan ulama salam ulama salam itu ku jenis sing suni. Nah kadang-kadang jeneng ku yang berdomani ya semak hadis karo Quran ini tadi ya malah lele entah tadi dia bingung apa-apa orang ngono tau gak nah sing sok dadi ngono kel yo kabeh-kabeh musyrik aku dadi dosa wong kene wong nyembah Gusti Allah padake musyrik iki kepriye. Lah kono ora gelem ngaji kaya ngene iki ora gelem.
niki ana. Fa in abaita. Mongko lamun nyegah sapa sira falatu jawizana mongko aja nglewati kempen sapa sira al-Ka'bah ing pola. Ya nek kowe iki nang kono kowe iki ora gelem nampa, ngono kuwi ngono iki lho tiga jalan keluare. Nek kowe karep ora ben ora ben padha kono, ngono lho kuwi. Ayo aja sampe nglewati pola sak dhuwur apa. No. Walil mari ketemu wonten irsalu saubia utawi nglembrehake kelambine wadon ila alatane bumi. Nek wong itu melakukan kerangsa-kerangsake ora apa-apa. Mingkuli nahiyatin ing dalem saking saben-saben penjajahan wis alungan iki wis mulu kuwi. Koribar kene paret min sulusai diloin saking telung dira. Sai sekrong pertelone dira. Wajah al landate ake sopo siro kuma komisika ing lengenan klambi kurung iro ilarus kemarin pagelangan ya just main up ya kisikan pagelangan gitu ini apa aturannya kanya nabi wa ila atrofil asobi lan maring piroro pucu idriji. Wa in zita lamun nambahi sapa sira palatu srif mongko aja ngliwati sapa sira. Lah ndi sing ge ukuran? Segala bentuk apapun Isra memakai ukurane Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi yo pira? Wakot kana lan kang apa kam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lengenane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ilarus iki, lurus iki maring pagelangan. Kanjeng Nabi kok mampu sami. Lama tengah oleh korak, ya boleh pengkurang aurat ni awak dewi. Tapi ni arah melu kajen nabi ya. Langan, tunggu. Kau sambil ora apa-apa sambil nutupi urat. Wakoto aklan motong. Sopo Ali Sayyidina Ali karo malu wajah. Kuma komisin ing lengenan iklami kurung lagu di Sayyidina Ila Atrofil Asubi maring pucu ekriji. Laga Sayyidina Ali tekan kene dipotong. Sebab ini menurut kajian, tapi kebukit kan di CKB. No, keberapaan ini kita, misalnya manus seperti apa sih? Tapi, apakahnya pendapat kena tak minta alim kaya kon gede hati apa lenganane kalau ini sih untuk ojo mepen banget supaya ben ketok di bawah berarti tak bilang kisi bisa. Orang lain ke panjang terus bidung. Walau tatakit ojo ngalap sopo siro minal malap bisa keng penganggu ilama kejuang takta juga khaja sore ilalap si maring nganggu klambi. Walau tatakaro lan ojo nemen-nemen sosial angku salmal busa keng luwe api-api klambi. Neng yo wala ahsana ulan ojo luwe asor-asore klambi. Yojo elik banget nih yojo, api banget. Nah elik yo, wong Islam beli elik yo. Ah Islam beli elik apa ya? Watawasuk, langgawi yo tengah-tengah soposul dari kamu kelo pakaian. Walataksifu lan ojo walataksif lan ojo buka sapa sira aurat ira wala saya suci mina saya aurat liwat mar hajat yo ojo sampe buka aurat de ora butuh ora hajat yo nek hajat arah nang wise apa kuwi aturane yo ora cukup pencing ini ya karo dodok medu ndun alon-alon senajan iku aku tuku kabeh iya ora do ngerti ane Gusti Allah ningali ya to kayak kita lihat kendalunya itu kota Qatar mana itu kan teman gua kan apa nek iso artis lo selesai orang tuh ya ora apa-apa tapi sing bagi wong sing apa kuwi ya ora taso wong sing ijtihad kene ya iki tetep selesai malah dari masalah pertumbuhan dia maksum bunduh kali
kuwi nek tempaat sing tempaat kuwi nek artis malah duwe pecis dhewe nang gedhe dadi lebar rono terus pambine terus dikonfirmasi nek mulai karo tilek cah nek kuwi khusus nanti buka ora tau ora pecisan datang nang kula ya tau pecisan saking ngejeti hati kan disunat elan pola rondo pecis wa mata da'at lan semang saming narik apa al-khajkat ila kaspi saikin merubah suwiji-wiji minah saking aurat pakul mongko muta sastra indau nalikane buka bismillahirrahmanirrahim. Jadi nek buka mulut saya nang ngono kuwi wae ya karo ngucap bismillahirrahmanirrahim. Wa kula ngucap sapa sira idhalah bista nalikane nganggo sapa sira sabaka ing pamira alhamdulillah alladzi kasani muji kan Gusti Allah iku muji Gusti Allah kelakon sak adidat kasani kang sampun paring pakaian panjenengan ing kula. Sing bani pokan iki Gusti Allah. Sing usaha kuwi tapi sing paling Gusti. Lah kok iso? Lah sing dadekke kapuk sapa to, Sen? Kan suka kapuk, ya to. Sukala kabeh sing kang Gusti Allah dhewe lak megawi kabeh kan. Nek garek garap Gusti kek kang kusul kabeh. Kae ada yo iki nek klambi warosaponi hilang paring panjenengan ing kula ing klambi min ghairi khauli saking tanpa daya min saking ingsun kula mboten dadah tata rumangsa nek awake dikira ndedo apa kejaba kepareng Gusti Allah wala kuatin lan ora ana daya kekuatan lahir ngene wah jajal loro la paprina terus kena nanti min macam beri nonton nonton gregesi libur sih gini gini lupa kalau mau nih sok mau nih wah ahli olahraga alhamdulillahilladzi hada wa razaqonihi min kulli khawlin minni wa la quwwata wa min sunnati saya sunat lafzul imamatu nganggo serban walaisa lan ora ana iku saking sunat apa tausiul akami jembarake utawa gedhekake lengenan wajibil amilan gedhekake serban iki ora ana sunate ya biasa-biasa wae. Wa alaika ngatakake tawasro ala tantika ing yen to aja ngucap sapa sira ila bi khairin kejaba kan ngucap bagus ora oleh ngucap kejaba ngucap sing wa kulu kalamin utahe saben omongan layahi lukan ora halal apa ngucap bi kelawan kalam iku yahruku haram ala ngasira apa al istima' ngrungokake ilahi maring kalam jadi dilarang haram rumah ake. Nek lek seger. Ya ta. Krungokke pengajian ngono kuwi karo krungokke rasan-rasan kan penak kroke rasan kupinge. Seger ngono. Melu nimbrung pisan ya ta. Seprapat jam sa RT roto. Wis setengah jam sa RW. Wis ora krasa ngalor ngidul ngalor ngidul. Ida takal wa ida takal nekane guneman sosro omong sapa sira panotil mongko nertilna utawa alon-alona sapa sira kalama kang guneman ira waratib hu lan ngurut-ngurutna sapa sira ing kalam ya diurutke sing apik. Mengkana tafakar qabla ya takalam. Berpikir dulu sebelum berbicara. Kau nak omongi yang ujuk karpet dewe, kau nak kadung omongin buah buah saya ngono kau. Rumah sana rak-rak hati, yuk marak ni.
Dadi ya penak wae wah ngono kok ya olahraga. Apa ora gak ngragati? Lu jajal Ramadan kok guyu cikra-cikra ora iso. Ora ditung ngragati marake. Lewani wah ngono-ngono kae bengok-bengok telake ketok ngono kae. Iki rumah saya ora ngragati. Jajal sampai telung dino ramangan omong banter nek kuat. Nah, nanti wis kecampwe sampean kuat di sana. Lah berarti lan ngragati. Sisir jan siji. Nah, rumah saya omongke ora ngragati. Lah kuwi marake yo kok bebas wae. Wah, ora njuk ra mikir wah, ngragati tak diomong sak nggon-nggon kuwi rugi jajane aku. Kudu iso omong sing apik, nek sing ora ora. Wasdi, langeng-leng no sapa sira? Ilah hadisiman maring omongi wong hadasahu hadasaka kang ngomongi sapa man ing sira. Dadi nek diomong to diceritani rungokke sik. Wala takto ana lan aja mutus utawa medhot temen sapa sira ala hadine wasiki kalam-kalame ahad. Ila ing kana kejaba lamun ana iku minalkan saya kalam, apa ala di kalam yaskutu kan bendo ake yuskitu kan bendo apa kalam awlan kusti Allah. Nah terusnya potong kalibati kiri rasan-rasan bahannya gak keras ngomongkan bisa menambahi sama kerasa yang tangganya itu ya elek kok ngulung tapi malah gak jalan tapi ya nek kan lo tampak wah lo setani taling ini wah kaya kaya ngulung wah itu bahannya sih saya ngelak jauh kok mati sama anak mulu papa buruk kok gua ya ngono. Nah, kadang-kadang opo sebab ora sadar. Lah iki perbandingan ngelokke ku nek wong sing ora genah ya repot ngono kuwi. Nek padha genahi sadar alhamdulillah ku ya dipilih. Adikku terus aku dadi ora. Ngono. Tapi nek ora padha ngono ya ku malah muni-muni ngono kuwi. Iya, buat angkano asukut minal maksiat itu setanun akhrosu. Karena maksiat kok menunggu itu setan bisu. Iya, aku ingin mengucapkan saya apa itu. Wah, dan lang pedia sopoh silo al-mudakhilata yang terambul fil kalam dalam kalam. Ya, jangan ke omong-omong, raja omong itu kau menang. Ramadhan tak terambul melum, ya, aja. Terambul nimbrung. Terambul kan nimbrung. Oh, kan ini mana gue? Pilkada kan. Malah ora kelong kok, ora kelong tenaga nih, ora kelong omongan nih. Ya mulai lah. Bapak ora rumong soragat itu tadi. Sampai aja bingung itu nih. Nggak rumong soragat itu, oh ngati-hati, rumong ragat itu. Wala tadhar lan aja ngresopo man wa hadasa kang cerita-cerita sapa man ing sira hadisan ing cerita takriku kang ngerti sapa sira ing hadis ina kesan sira kita arifu ngerti sapa sira ing hadis fa ina dene sira mesti lakake masing barang yuhisu kang gersahake apa ma al jalisa ing ruang lunggu ya aja ya terus usahake teng lunggu ya aja jadi lebih baik ngalah daripada menang. Wah omong-omong ramu gunanya kalah ya oleh bayar, menang ya oleh apa-apa gitu. Ya setelah menang lagi, itu oke. Nek sini tau jokowi, nek gue menggok ribah kerasani, kandang ayo, nanggok pasti alih ke bising, sini ngalih lereng iya, iya. Kes ora lanang ora nek biyen wong wedok. Nek saiki lanang wedok padha ora anggis ngopi, ngerokok, ndopo, ngorok. Wa idza hadatsaka lanalikane cerita-cerita utawa ngomong-ngomong ing sapa insam sobi kan kelawan au haka utawa cerita sapa ing sanak manusia hikayatan ing cerita. Ala gerwaje ngase ora nganggo dalil al mangkulikan den ukil fala takul mongko aja ngucap sapa sira maring insan laisa kamataku laisa ora ana apa kalam
apa wajah iku kamataku kaya oleh ngucap sapa sira. Wah ora ngono kuwi. Ya aja ngono lho. Ora ngono sing bener. Ora ngono sing ora aja prangko langsung alon a alon kawarotil alon-alon. Supaya nek ngono kuwi bisa sing dhewe iso sadar. Ngatur masalah omong wae kanggo carane Islam lek ngatur supaya apa? Supaya aja sampai tempat iku kekenang. Sehubungan iku ke ora bisa. Gamane ora bisa ya dene. Mesthi ngono, kumpul ngene. Nah, iki mulakno dengan prihatine ulama Indonesia iki diadakan halal bi halal. Supaya boto ngenerake tong sir ana meneh saiki ana sok padu meneh nek kowe arep meneh. Lah iki diadakan sing ana yo nang Indonesia to. Dia diadakan halal bi halal supaya boto saling ngapura-ngapuronan wis 0000 sesuk dikebaki neh ngono. Arepe ngono. Dadi Islam ku tujuane ngono. Aja sampai nang kuwi sak kita bergerak bareng. Menyatu menjadi satu temenku. Aja mek batin lahirin tok tapi batine. Ada oleh batine yo gampang, ertinan kumpul badhe rasa-rasan ta. Wah, RT ini kayak kondisi karena ada dulu mana yang cacat dulu, iya lah orang tadi cacat dulu, lu mau kayak menungso menunggu, kini tirap gajaran yang menunggu, orang usah dirasa nih sih anu, iya orang gelem tuh aku sarah, ini biasa, ini mek kumpul badannya tapi hati ini orang kumpul, sih mana kumpul, teh ukhuwah Islamnya ke dalam hati, karena al mukmin itu ilfun, wa maklufun, wa mukmin itu rukun dan mau dirukunkan. Lah wong mukmin ora gendhi rukun ka. Akhire mah dadi mukmin ta. Kadhi sing ngono kuwi, komplit Islam iki lho. Supaya iso menyatu dadi siji. Dadi Islam do Islam iki ora apa sak kono iku aja sampe ana. Nek apa ana nek langsung. Langsung dia ngono ngono wis sesuk barne. Musala padu oleh. Wong aku tukang padu to nang pondok. Nek lebar iki ya wis gandah lho ora yo pun motong-motong koyak gelut ngono kae. Tapi nek wis ya wis ora yo seru ketemu sekolah, bumelnes sekolah. Lu nek patu ya patu. Randur apa ono dendam lan sak pengen. Jepi ya carane kada bakal walakin la ulama kalam iku ada mangkene kada mangkene usul bener ngene ngono ya aja alon-alon fa in ta'ala kok mongko lamun to gumantung apa dalih kang kudu dibedikan agama la nek kowe bercinta karo agama kok luput ayo parib bu mongko merus sapa sira ing insa kaso apa ing bener ning dirikin kelawan alon-alon aja keras-keras sing alon-alon ayo do ngaji bener. Ini dah sikit surat belum jadi surat belum jadi. Nah, kapan ukah kandane le aja iki soleh ganjaran bu tindak utawa orang aja ayo ngaji wes soleh ganjaran bu mangkat bu ora tapi aja nggak aja jelek aja wes orang nilai ini di. Nah menawa engko pas aku saya guru lek itu turun kebuka sesuk kebuka gelem mangkat ayo bejone awake dhewe. Sehingga umpamine apa sing ajake mati, aku sing lakoni iku sampeyan males transporan terus isan. Kowe duduk panjenengan kuburan ya meneng ngaji lah teko. Ngono ora mandadak ila hadirati isan. Kapan sing diajaki kok isih mangkat? Tep oleh mangsana sunatan hasanatan. Tapi yo sak walike kowe. Nah, ajak keplek kok padha wae keplek padha wae bathukmu tibahi kertu to. Ngono. Ayo padha wae dadi mansan sunatan ya ana suwali man apa sana sunat apa sunatan khasiatan. Wis ora dikurangi dosane. Nek nah, lakon kebaikan ya ora mulo ajak sing apik wae nek sing elek ra majak aja. Lah ngono ke ramah ngomong-ngomong ke mangkat ya mangkat dadi kebuk-kebuk dhewe. Wa iya kalam betul sopo sila wal kau doeng manjing gunem Allah fima ing dalam barang layak nikah kang ora mai dayo pomak ing sila
Wa iksarul khafi lan ngakeh-akeh sumpah bila iklan Gusti Allah ya aja. Ora cecek sumpah aja sumpah. Sebab ya ana kiparote ning utus sumpah. Wala tahtal wa tahlif lan aja supata sesro bi lawan Allah Taala. Ila sotikon angin perkara kang temen inilah kan butuh. Wah darang desa al ganti baing goro lha iki sing angel lagi lari goro ya angel. Durna gaweane goro ngono. Tukang adu watu terus ngono wasis. Kare dicontokake durna nang wayangan. Wayangan tapi contohnya dadi kabeh nang bisa dipandang nang ngapa lek wong kulawaga gedhe-gedhe lemu-lemu gagah-gagah tapi gak besan. Ditempiling apa sencaki ngono tele-tele wasal pamane cara lahire ngono sencaki dibloki buta ngono wis lenger ta ya. Tapi mergo akeh tirakate dadi sing Pandhawa 5 ki digambarake ya Kanjeng Nabi ya sahabat ya apa sahabat papat ya medune punokan papat itu digambarake ngono digambarake karo apa mau cerita apa? Ini digambar lagi. Tapi neng kono kui sing limo kui punto dewa kui cara gambar Kanjeng Nabi sing papat iya. Saya tina Umar, saya tina mulak kau perkutoro, kau kau keprok sebenarnya. Saya tina Umar setelah masuk Islam, dia kui ngono terus. Cepat yang saya menggambarkan Nabi itu lagu tenasan. Nggak bagi mewujudkan kalau orang cara-cara ini ya boleh tau mewujudkan orang yang berbeda contoh ya boleh saya gambar itu gambar kurang gambar Nabi wong itu dilukis atau diopos orang lagi kalau orang gambar lagi lah nyontoh lagi nyontoh sifat nyontoh sifatnya masa itu yang mungkin itu tidak perlu salah paham gambar lukis atau gambar itu dilarang bukan tapi orang gitu tapi ini bener-bener sama kalau itu dikarenake Kanjeng Nabi sahabat iki lak ngono lha padha wae karo bintang 5N ora ya padha ngono. Luhur Kanjeng Nabi terus kiwaten sahabat papat terus ngisore mustahil papat. Kan dadi bintang sono. Ono paling menawa aja gelo dadi aja damean oh jenderal iki wedi karo NU. Terus kalah bintang to, jenderal bintang papat kan bintang sono kok. Lah menang saka ngendi? Mesti wedi ya NU nek ngono kuwi. Kalah bintang ya. Bijakan kan wae ilang sekabehane wernane goro. Wae nastane goro iku munakidun kang melawani lili maring iman. Wong goro wis waktu nalika goro iki jelas ilang imane. Rungo. Iman ki ya situ wayar kusuk. Orang bisa stabil nek ora ditok. Kadang sunduk, kadang mula ana ning kono Kanjeng Nabi gambarake wong duraka ke ora ilang imane. Ora dadi wong kafir ora. Tapi ya imane kadang tambah kadang sudah. Nek dong sudah ning kono kuwi ya wani apa kuwi ndelok pupu bareng gambare tapi ngerti. Sajane lomah nang video kae lek ya nek lo ngono kae isih mencicil ta. Ya wong ya gampangane nek kafir ya wong kok kon mangan jangan terong terus ya jelek tapi ya hati-hati. Temu nanti dulu iman. Wa iya kan wedi sapa sira al-ibata ing rasa-rasan wa nalmasan adu-adu. Wal iksari lan ngekeh-kehake menawi zati saking guyunan. Wacetane lan ngedoro sosro sairol kalami esker ini berro kalam alkobi kang ono. Tapi ya riba nami ma eksalnya zina ya keguyur tapi ya sampai kelima. Sebab itu berkuliku apa bisa ngatasake hati. Akhirnya kan melali karena Gusti Allah. Upama ngucap ya meneng lambi rata kanjeng dulu. Ya di Nabi ya lah oke besok orang mau coba orang tekan gulu menjing apa orang tekan hati gulu menjing gue urap wajah tanib nurkir gulu Allah sering biasanya ini diasmu anu gue yang dikurangi
saya mulai langsung menurut Quran ini. Saya harus ngerti tak? Tapi termasuk ulam Allah. Nanti jengkel yo. Yo jengkel lo kau tu, memang banyak yang kau nampak saya angel ke apa kau muka no? Apa ke wal kadi minal roy bawal afina aninas. Siji sing di alam karo Gusti Allah wa asna al-kadimina lan ngalem Gusti Allah mari wong sing padha ngempet serengan arep nesu dadi rasidro dipet sebab di dosa wal afi lan nape pindho sing ampun Gusti Allah sing tukang ngapura karo Gusti Allah dadi nek arep nesu semua tak jengkel terus karena ning kono kuwi kan nabi nek arep nesu aja nyelkon wudu nek jandra kok berya. Lho, beralasan sekali ngopo nek ngono kuwi. Nesuke gaweane setan. Lah, setan gak iso geni-geni kalahi ropo karo banyu, wudune ra sida nesu. Wis tak takon, makhluk sing paling rusake apa? Geni iso ngentek apa kalah karo banyu. Banyu ampuh kalah karo angin, terus angin itu yang paling kuat. Nenek Gusti Allah gitu, nenek Gusti Allah, mengapa angin diatur Gusti Allah gelem kok? Mana jadi so, ini angin putri Ronaldo itu diatur Gusti Allah. Nanti dicol ke sing gede, yang entak-entak kayak ngono kai. Wa amsik lan akan sapa sira sapa sira amiratil kalam saking asore kalam sebab iki ngrendahake sifat perwira. Perwira kok omonge legale dhewe ya wis. Ilang sifat perwirane. Iya, itu cara bahasane muruah. Lah jeneng perwira kuwi lah ya. Wong sing terdidik sing kudu ora nglakoni barang sing sing ala. Senajan to mek sak omongan. Kama tumasiku kaya olehe neker sapa sira angmat muni saking winadane kalam. Oh nek aku omong ngene aku ngene maksud aku omong ngene. Wata pakar. Lan pikir-pikir sapa sira dalam barang takulu kang ngucap sira koplak antakula. Sak dene tau ngucap sapa sira. Dadi mikir sik diucapke piye sing bener asa penunggalane. Fa ingkang khairun fakul. Nek ucapan iku apik, ngucap wae lah pasmut. Nek ora apik, menengo. Mangkana ayo mlebu amakhir, fal yaqul khairun aw yasmut. Tinggal pilih. Pilih milih apik kabeh. Nek omong ke orang manfaat lebih baik, menang. Nek iso ngucap sing apik. Nek iso ngucap apa ngucap sing sing apik. Ngucap sing tertil tenan iki. Wakola Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu kalami bani Adam. Utawi sekabehane kalame anak Adam. Alaihi ing atase Adam. Lalah. Ora ana manfaat apa kalam ing Adam. Lalah. Ora ana manfaate apa kalam ing Adam. Ila zikrullahi kejaba ila zikrullahi kejaba eling Gusti Allah. Au amrin uta perintah bil ma'ruf. Au nahyan uta uga amron ya. Au amron uta perintah bil ma'ruf. Au nahyan anil munkar. Kuwi dalil kanjeng Nabi. Anak Adam kabeh iki ora ana manfaatne kejaba dzikir karo Gusti Allah. Nek ora kuwi perintah nggon bagus. Nek ora ngono perintah apa nyegah nggon kemungkaran. Lah pripun Pak kula mboten kiai e bisa karo anake ro bojone. Iki bisa amal ma'ruf. Memang aturane ning kon dalam Al-Qur'an disebut tadi kon ku anfusakum wa ahlikum naro. Ngrekso awakmu dhewe. Nek ada kalau ahli, ahli itu bisa melebar, bukan ahli keluarga, tapi ahli nanti. Nek jiwa mukmin ya karena mukmin. Iki lah amar malu. Orang jadi putus keluarga ada orang, tapi nek bisa ibadah di nafsi, keluarga kabeh bisa ngatur dengan kabeh. Iki akan baik. Kabeh.
jadi gelem perintah sing apik yang ke anak-anak kayak mulai cilik perintah tok sebelum usia 10 tahun diperintah tok nek wis 10 tahun kan mentung nek rek belum sholat iki kok sing untuk adik ini. Nek kelindrian anak wah kerugian tenan ya kosoy ya makan ini kan diwangi udang-udang, diwangi pepanas. Wakolanan alaih sholatu wassalam rohimah melasi sobat-sobat am imro'an ing wong suwiji kola kang ngucap sopo imro'an khairon ing bagus fahonima mongko sebab oleh kautaman utawa oleh jarahan sopo imro'an. Nek ora iso ngucap sing apik, ausa kata utawa meneng ansar sing saking perkara Allah, fasalima mongko slamet sapa mari. Waqala alaihi wasallam. Inna rajulan tembung lanang, lae takalamu yekti guneman sapa rajul bil baibat mayulti ora nibakake apa kalam. Laha maring kalimat. Posisi main kuwi nibakake sapa rajul. Laha ketika kalimat balan ing bilahi yahri mongko kejungkel sapa rajul biasa bab kalimat ab ada ing luweh ado minasaroya tinimbang saking adoe lintang suraya lintang suraya ku lintang super dhuwur dhewe sak durunge sama lintang. Ini kawikannya, tapi kalau mau ngomong. Waalaikumsalam.